Katuraken kagem pertamamu Hekut Sono Putri asal Laras Musik Production. Ayane anyar ge Fer. Anyar. Apa sih sing ora anyar kang asal Laras? Kabeh bojo ya sing anyar. Is klambine lho maksude. Oh, mbokan. Apa Rika sitar nang wis ngeles kan di bojo? Mo. Ora. Aja bojo siji ben nglangeni. Oh, genah apa? Genah anu edok ya dadi ngomongane kaya kowe. Ya ora edok ora aduh ki ora ana bedane Fer. Wong jenenge bojo ki gegantilane ngati. Halah-halah. Nek kaki butuh, nek ora butuh ya. Lah iya sesuai kebutuhan, Bu. Iya, pokoknya sesuai kemauan. Iya, iya. Mangga dipenter rasa kende. Sabene saben mapan turu. Soraken ora patiye lah dah telung dina sih jorga cilik-cilik kok rasane
Oh alah. Ujar gua tak perintah, nang inyong ya tak perintah. Saya suruh buka sendiri. Suruh nyuci sendiri. Ya Allah, jan melase, sing sabar ya. Nah, ora kurang boleh sabar, Fer. Gendhe dibener rasaken. Saben saban mapan turun.